Sandale sopo iki? Gak tau weruh aku. Sandale sopo yo? Gak tau weruh aku. Paling arek-arek iku paling. Pantesan po akeh sing kurang. Iya arek iku pasti wis yakin aku. Dan tantene paling mari ngono dijupuk iki. Ini seger rek. Gila aku yuk. Apa lari? Palu. Jemput dah. Iya, iya, iya. Ayo cepetan. Ayo. Nek saiki kok awan. Nek awan kok sore. Nek sore kok bengi awas. Sanggup gak kena. Pasti arek-arek iku. Yakin aku. Yo. Kok mari ngelani cukup pasti. Enono kok. Sanggup di ini ae. Paling gelem kas dijupuk iki sandal. Aku turun cus. Dong itu tas sandal. Iya turun. Ono kan. Kita dulu tas dulu sini. Kita dulu ya. Lo kan ono kan. Yo. Kali cuk. Ono palu. Wih, ngenteni arek iki kene iki. Panas lah. Dia enak yo. Panas. Cocok iki gak nyamar iki. Pindah kini ae. Adem iki. Enak iki. Anu kan keplak iki. Nopo iki? Ono wong iki. Ayo. Kamu fakir dong. Duh yo opo iki? Kok pengen ta? Sabar. Kemeng aku. Tak teko-teko iki. Tak tinggal adus ae wis sore iki. Mari tak lanjut maneh wis. Yo wis kok pengen iki. Jam piro? Kok jam 6 ya? Yo. Yo wis. Kamu A few moments later. Rol. Saiki kuat ae lho. Yo angel untuk banter Pasuruan. Kayak kok sepi lho ya iki yo. Yo. Nanti kabeh arek-arek iki lho. Ngene iki ono giveaway Tuhan menurunkan maling nang kene enak wae. Enak yo. Suwe gak ngantemi wong kok kemeng kabeh awakku. Oh, mendukur, pijet, Ojo ono malah cekelku tak patemi ngene yo. motor lah. Iya kesel aku. Suwe gak ngantemi wong sok kemeng kabeh awak. Kudu berhasil iki sandal iki, Jus. Pelan ae wis yo. Yo, tapi ndelok ae. Yo. Hei, nang dia. Sandal nang ae kon iki. Kok ndi kon? Katanya juga sandal. Nang ndi? Sing Pak Alum. Lah sing sore kene. cuk lak kari ta sandal. Hari sandalku tibake. Kon mari lapo. Yo. Mari lapo. Mari iku iki arek loro jebek kunci Pak Alu. Jangan awan-awan. Ngecak-ngecak aku rek. Yo. Lah kan jare awakmu sibuk kerjaan wingi. Yo opo sih? Kabar-kabar ngono iku enak koyo awan-awan. Yo meneh-meneh lek pas. Yo berarti bengi iki gak apa-apa rujaan. Ono sih. Ono paling. Coba delok ayo. Ayo ambil iki sandal ya. Ya yo. Ayo. Ayo. Keh to wis. Ngomong sepi paling gak ono Pak Alum yo. Ayo. Ayo kat wis. Opo bengi iki. Ngomong pengi iki. Ayo. Yo. Delok ono. Delok cilik. Lu wong itu. Itu kan sandalku. Wis sing tukure aku tendade. Sandale. Waduh aku. Tapi apa lagi? Oh ya arek kuwi. Selambi. Wah, arek iku. Katutan. Waduh, pecah kabeh opo iku abane? Hai, sapa pinteran bi? Dek, aja melu-melu. Tutup madrajinmu wis. Iya weh. Manang. Adelan. Yo. Nang ngurtuk aja. Cara aku arek iku. Ya, Wis. kalau dracin ku. Pancet dong sandal iki. Sopo berarti? Ono kenteng lugur iki. Hati arek-arek iki.
Duh, ono ae krek. Wong ya apa sing ndeleke. Tak sanggungnya nang dhuwur iki mari ngene. Enten ono kon yo, delok kon. Sore ae. Lama nih. Cek, kaget, tak kurung Pak Lumbang lah. Aduh, aku lupa aku. Takut. Apa iki? Apa jenenge? Bisa. Bisa kaget to. Ngene. Ya apa. Lor, kok nambah aku ndoko kene. Ya Kalau wis. itu sampai kebo. Ya wis, Kan padahal ya apa? Udah lah. Iya ta. Ayo. Ya. Masukkan sini. Pola. Itu Ayo, kari nyolong ayo. Iku arek. Aja sih. Temenan kae. Awas Bahaya iki. Kalau wong itu. apa kok wong sih? Ayo nih. Kene lo iso. Lanjut. Semut tok, Bu. Endi? Beneran di sana aku. Si telon. Oh iya. Bener kan? Itu ah. Mulai maafan kesadaran orang-orang. Ayo. Siapa? Apa? Gembuk tapi cilik. Ayo. Suwe ini orang-orang jadi polisi. Bahas maling. Ini akhirnya jadi maling. Pencet mana? Nah iya, terus saya gak sepiro. Sopo sih ngantem? Lah kita jadi maling yo. Ini pemane aku katanya. Nggak ngecek.